sabalah. Wah, lanangan celutak. Haya, tes owe ha. Heh, balik ana. Sabalah. Sing asu. Sabar, Bos. Ha. Balik ana. Wah, kurang ajar. Ha. Kek mati. Mati. Di kampung kita rame. Wah, alah remuk sepedae. Kowe iki genah apa ora to, Men? Kowe ngerti sepeda remuk ngene kok ape mbok dol? Ora ngedol, Bos. Bandane sapa didol iki? Lah ya ngono kok ngayal dol atene. Porak-porak. Ngomong karo kuping bosok. Angel. Ayo ngono lho men karepmu. Ayo, entane. Nomornya cek TI 14 meeting ke Ingko di dek nas itu apa nengo dek buka karek pak cok ingko 4715 wah tepat banget nang itu. Dah kok kuwi. Bakul. Balik lo. Maling kowe. Tak lapor polisi Hongkong kowe kok. Sopo? Tulak saman bali dalan. Tunggal terus aku, tunggalin mojo godho. Setan terjalan meteran dulit. Lit. Alpa TK. Saya Napoleon. Kancamu ta, Men? Wong gendeng, Cok. Wah, gulurmu ta ngono ra gelem kabar-kabar yo ani kok. Semana sinten, Mas? Aduh, kuping bosok. Ayo mlayu ter. Men! Gulurmu kenapa piye? Men! Namaku Samin, penguasa Hongkong, Taiwan, Sydney. Butuh jalur sing ndi? Men! Enteni, Men! Bos, cita-cita sing ndi? Iki kok nomor 4715. Aku wis mangan, Bos. Pangane dhewe ae. Wo gimana asu? Ora kabar-kabar koncone gendrong. Haya. Lu orang gimana? Jelas-jelas gue ada di sini. Lu main silam-silam aja. Lu orang punya mata enggak? Lu orang jangan pelak-pelak aja. Lu lihat baju gue basah semua. Heh, lagi sapa? Kok penak men batang nang ngarep omahe wong. Mangkane to, lek karena apa
kali rasa dem-deman. Ngombe sak gelas kok engkres mueram. Rasa perak-perak. Culek matamu engko. Hah? Omongane. Tak gelang sing pisan engko. Maaf Pak. Oe kesel cari rumah Pak Tete ya. Terus temen Oe yang antar Oe kesini tadi mana? Heh, celok. Kok semangi dhewe. Kok iso tekon boleh lho. Hanya sialang. Oe ditinggal pergi ya. Awas ah. Goleki rete nek urusan apa? Oe mau minta izin ah. Ngomong-ngomong, situ siapa? Wis tau sir wonge. Golekane ndek ratan ngono lho. Nyapa teko-teko? Kepo. Oh, hanya. Jangan malah terus ah. Lu orang kalau malah terus tambah cantik ah. Tau sang rayu-rayu. Tak kampleng dasmu munyer engko. Hanya. Yang sabar ah. Oe orang baik-baik ya. Oe cuma mau tanya aja. Tanganmu lo. Ledik. Kowe minggat pisan ora? Sabarlah. Wah, lanangan celutak. Hanya tas Oe ah. Hah, balik ana. Sabarlah. Singke asu. Sabar bos. Hah, balik ana. Wah, kurang ajar. Keke mati. Mati. Men. Bengkel men. Kon benane kono ya. Beneh ngono jane yo nang. Bos, benane pedah bos. Keluarnya ngapa bos? Adem panas bos. Jane bengkel padha dokter umum. Sambenan no mas, saiki kudu iso multifungsi. Men, kok malah ketopyok ae. Ngomongnya mesti peda iki lho piye? Gendang. Ya keren. Piye bos? Sebenarnya peda ki gak? Sik bos, tak jupukne alate. Jabang bayi. Jane budal perang, papet dandan peda tebas, bos. Ayo. Lah kok metu demite malah. Men. Ngaleh men. Men, ayo men. Ngaleh, gak beres ki men. Tenang ya bos, iki safety riding jenenge. Sido dibenane pora, kok nyangkem ae. Ayo men. Budasmu kapok engko. Men, ayo. Ih, menang meter cok, begitu ketoyan sih. Udah heran. Tunggu kono, Bos.
Men, kuwi tukang bangunan apa bangka ta jane? Ayo. Aku ya lagi tumon iki lho, Bos, sak umur-umur iki. Bengkel peda kok alatnya tukang bangunan tok. Kok mung gua kencelong bengkel iki. Ya, Bos, mari, Gong. Cangkemmu menengo. Tak gor pisan kalau malam. Men, wonge baik hati tenan yo. Baik hati ndokmu kuwi. Kira-kira cangkeme kancane apa dibur kok baik hati. Bos, beres. Angel era penanganane. Piro, Bos? Saya ketahui ae, Bos. Ini iso dibaut tok ae. Beh. Trimo untalan iso dibaut kok 50.000. Ya wes, sik, Bos. Tak jukukne dhuwit. Ayo sip. Iya, men. Wes, ayo no. Lah, kae ketepaan menus-menus nggo sepeda. Sik, sepeda. Saya tak suruh penguntung. Hei, iya, Bos. Lah dalah. Bos, kompormu kobong, Bos. Kompormu kobong, Bos. Hei, kowe nyapa nang kono? Olah lo. Bos, bola aku menyandi. Jawe aku ngerti papane apa piye? Aku menjok kae jane. Bola aku menyandi. Iki gopane mugi apa, Bos? Ya malu awakmu kuwi. Ampun, Bos. Ampun. Assalamualaikum. Rete. Kae ingon-ingone rete kae. Wong kok ngalor ngidul gondol 4 gas. Waalaikumsalam. Kok wedok suarane? Wes. Rete. Jelas ki gondol 43. Ada sih pinten, Bu? Rete enek to, Mbak? Samane simpenane to?
simpenan. Rete wis tak usir. Turu nek gerdu kok nek jembatan. Ra genah kok. Ya sapa ngerti to? Wong rete iki lho wonge ruwet yoan. Sing digondoli iki lho 4-3 tok. Sik, lah sampean iki lho sapane to? Aku wis duwe omah iki, Bu. Rete ning kene kontrak, Bu. Ora tau bayar, gur semoyot tok mangane tak usir. Oh alah, makane kok ora tau petok batinku. Trah yo jarang rene lho, Bu. Mek sak episode tok. Marahin ndek kono ki yo jaga kontrakan barang lho, Bu. Biyu, lak yo ulang duit no sampean, Bu. Sik to, Mbak, gak kongkon linggu-lingguan to iki. Lah iya, njaba kono ae yo, Bu. Isis. Ayo. Lah iya to, Mbak. Rete jan kebuacut kae lho. Mosok to kontrakan sampai gak iso bayar. Aku domong ya, Bu. Aku ki kurang sabar piye. Aku disemayani, sesuk tak iyani, to. Sisuk eneh tak iyani. Sampai suwene long sasi punjul sak jrit lho, Bu. Tanggah disemayani. Biyu. Ngono andekno lak karo 4-3 koyo yo. Ya wis, Bu. Tak tinggal resik-resik omah dhisik ya. Alah, iya Mbak. Heeh. Bocah keparat. Pak Bedah iya-iyaan. Wis wis. Lulun. Assalamualaikum. Inggih, Mas. Niki kuncine. Alhamdulillah. Prasetyo urusan jembatan. Matur suwun nggih, Bu. Inggih. Ampun supe nggih tanggale. Nggih, rebes. Beres bukan kula aman. Inggih pun monggo. Monggo. Nah, ini loh. Aman dari mara bahaya. Mau ning sing iki. Yo ngene sing tak karepne. Vitamin tok. Alhamdulillah. Lah wis oleh nggon iki lah, ayo merakaruan.
Perkara bayar gampang. Ini lek resik noto klambi karo nyawa wargaku sing mau blok. Alhamdulillah Jan, nikmat dunia ini. Oh iya, go. Leh kok ambruk? Alah, jebule ora nek jagange iki mu. Loh. Apa ini? Dadala. Ini enak. Lah terus pandi kunci. Nek kok isine BH karo sempak tok. Mosok lahir warung gunung wis tak ngikuti mang. Piye yo. Di kampung kita rame